Kowe totok uwak iki krungu ora iki? Ora krungu. Sinuwun Putaja midhangan mboten. Mbuh wong aku turu. Kebiasaan nek sampean mah. Dayah rong teko wis micek. Ratu kekeselen le paingan. Oh, mboten enten sing do krungu nek ratu niku awal sumbar niku. Lae megegek sadole tomel. Lah kok saya kaget, saya mrene kahanane Semar kok kaya-kaya wong. Aku ki kaya-kaya wong di derajat, kaya-kaya agi wong ketrima uripku. Wis rawuh iki para Pandhawa komplit. Malah disusul Sinuwun Ndarawati karo Sinuwun Baladewa. Beh. Lah kok iki ana Nalendra sing rawuh mongko tak sawang saka busanane katon le mompyor. Iki anteng-anteng ngiwonengen kok udakara abote 5 kilo. Mongko emas kabeh edan-edan. Bagong. Mula, Pak. Iki sapa apa iki balamu apa iki kancamu? Mendah. Mendah piye? Mendah aku wis ora kere nek ndek kanca sugih kaya ngono kowe. Mergo bendinane wis tak plekotho, tak jaluki dit. Bendinane tak utangi ning ora tak saur. Aku ndek kanca kere ku tak utangi ya seprene rong tak saure. Lah iki sapa? Ambuh. Sasat retiang ana wis tak omongi ning praya. Monggo, heeh ta. Prayogane ditimbali, didangu. Sowane kuwi saka negara ngendi sapa jejuluke? Aku ora tau nek ndek kanca anak ratu kaya ngono kuwi ora ndek. Pol-pole kancaku ki pengendang utawa penyaran. Iya. Oh iya, Dek, penjahit, Bang. Iya, kok ndek kanca penjahit Bang agi kelegan atine alias Sidra. Nuwun sewu sinuwun. Damel kejot orang sing manahipun keng abdipun Semar Badranaya. Sakrawuhipun kula ngaturaken kasugengan saha paduka menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun kisana? Ya jagat pangestu Raja Bathara jagat. Walah dalah. Yo Semar yo. Edan. Sadurunge aku nampa sing dadi pangandikamu ya Semar. Sadurunge aku arep ngaturake apa sing gumarama sik sajroning atiku, apa sing dadi legetaning karepku. Nggih. Aku ki wis krungu jenengmu. Lan kowe dhewe ya ngakoni kowe Semar. Kondange ngakeh wis do nyebutake yen to Semar kuwi dudu kok menungsa lumrah. Semar kuwi dudu kok mung titah sawantah, nanging titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Aku krungu rembug sing kaya ngono kuwi sajroning atiku gumanama sik duweni tandha pitakon Semar. Tak kira nek sing jenenge Semar ki wong wis sugih mlegedhu brewu. Wonge gagah pideksa, tak kira nek rupane bagus. Tak kira nek bondone tumpuk mantumpa-tumpa. Lah kok jebul. Kayak iki kere to kowe iki Semar. Tak kira nek kowe iki wonge bagus, tak kira nek kowe iki sugih, jebul omahmu kowe. Iki pendopo kok kaya cakruk. Kok sik kae sing ngene mburi pendopo kaya omahmu ya, Kaya omahmu Semar. Pangestunipun inggih niku gubuk kula niku omah kula. Omah kok kaya kamar mandi Semar. Wah. Bloko wae aku ora iso ngempet guyu roh kananmu Semar.
Tak kira nek kowe iki bagus, tak kira nek kowe iki gagah pideksa. Lah kok jebul timune wujudanmu kaya buldog. Nggih kaya ngeten iki napa wontene kanane Semar. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Sing nyatani jagat ngundangake. Pripun? Jagat ngundangake. Gusti kuwi ngangkat derajate wong sing duweni kekurangan. Gusti kuwi ngangkat derajate sing nuwun sewu. Dheweke ndek kekurangan babakan rupa, nanging perkara batin mesti merantasi. Lah nek wis sudi mestani karo aku Semar. Slamet sowanku sadurunge ping pindhone. Kowe takon karo aku ya iki Nalendra saka negara Ngaljasangir. Nalendra saking negari Ngaljasangir. Yo. Sejulukku Prabu Jajar Blandang Semar. Prabu Jajar Blandang. Bagong. Apa, Pak? Kowe wis tau krungu jeneng negara Ngaljasangir? Kulane Arab Saudi. Ngendi kuwi? Arab Saudi neh. Ngaljasangir. Wah, gleleng iki kayake gleleng iki. Sinuwun Prabu Jajar Blandang. Oh. Pusik Semar. Kowe iki meng kawula cilik to. Kowe meng kawula cilik lah kok kuwi aku ora pangling sing lunggah nang mburimu kuwi Prabu Puntadewa. Biasa sinuwun Puntadewa rawuh niki niku. Rawuh teng Karang Kadempel niku pun biasa wong niki kecilik sing momong kula. Yo, aku ora maido, aku ora maido. Iki tak sawang sing lenggah ning mburi kuwi ratu pawakane ireng tunteng. Cemani. Nek mesem ketok untune tok sing putih, iki rak Prabu Kresna to iki. Anggih niku sinuwun Ndarawati Prabu Kresna. Yo. Sing gagah piteksa ning mburimu kuwi ya senajan to ireng. Kuwi rak Raden Werkudara. Ha ngene niki Raden Werkudara nggih Ndara Werkudara. Niki Atmaja kaping 3 saking Prabu Pandhu. Nek sing nomor 2 sinuwun Puntadewa, sing nomor 3 niki. Niki katelah asmanipun Sena Tri Atmaja nggih Raden Werkudara. Ora percaya aku ora ngandel. Kok mboten pitados? Raden Werkudara kok garwane 3. Monggo ora jungguh karo kasunyatane. Nggih pun mboten napa-napa. Ya Semar sing ngene Semar anane aku sowan ngersamu ning Karang Kadempel timbane rembugku mengko gladrah. Nggih. Mergo ngelingi aku ki nek karo wong elek iki aku ki awakku terus ngrasa gatel-gatel. Aku nek karo wong elek ki alergi aku. Nggih. Aku alergi tenan karo wong elek. Mulane ning negaraku Ngaljasangir ning kraton kono ora ana kaca mergo aku alergi karo wong elek. Bulun alergi karo awake dhewe. Wah sing rembug ngene. Negara kowe Ngaljasangir iki wis ana 3 candra. Ari kalunggan sak mengko. Ketaman Pagebluk, Ketaman Welaking Dewa Semar. Kaya-kaya negara kowe Ngaljasangir iki kaya-kaya wis ora ana pengarep-arep urip meneh. Sebabe apa? Akeh sanjane para kawula tasih ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk mutar. Akeh kedadeane. Malah tetandurane para kawula padha tumpes entek. Mergo dipangan ama, dipangan karo wereng. Nganti bingung rasane para kawula aku ing negara Ngaljasangir. Aku kepiye lek aku arep gawe srana waloya lan srana sadaring praja negara aku ing Ngaljasangir. Malah aku wis entuk sih wilasaning dewa. Merga sangka judheg sartane sangka cumpenatine sarta pamanggih lan pikire Prabu Jajar Blandang. Aku tumuli manekung puja-puji. Aku njaluk ana ngersaning dewa ben aku diparingi katrangan. Lah kok jebul timune aku diparingi dawuh karo dewa, dewa paring wangsit karo Prabu Jajar Blandang. Nalendra Ngaljasangir supayane aku prapta, supayane aku sowan ngersaning Semar Badranaya. Semar, aku bantunen Semar. Aku bantunen aku paring ana senjata pitulung. Mesakno kananing para kawula ning praja negaraku Ngaljasangir.
Kowe gelem tak boyong ning negaraku Ngaljasangir Semar. Ora ketang terus kedheping paningal nuruti sartani ngendikane apa sing dadi dawuhing dewa. Dewa paring dawuh negaraku bakal waloya nirmala temajati. Jati kateman waloya yen to ora ketang terus kedheping paningal. Ora ketang sawetara wektu kowe mapan ing negaraku ing Praja Negara Ngaljasangir. Gelem ya Semar. Tulung aku njaluk karo kowe. Gelem kowe tak boyong ning negaraku Ngaljasangir. Kowe arep njaluk apa? Kowe arep njaluk bebana apa? Kowe arep njaluk opah apa? Tak pinangkani waton kowe ora njaluk tumurune lintang lan rembulan. Malah nek perlu omahmu kae sekaya kamar mandi kae dimbrukke. Dimbrukke Semar. Tak bedah omahmu. Sekaya kamar mandi kae dimbrukke. Kowe tak gaweke omah sing magrong-magrong tak papan ning sak pinggiring ring rut. Tak papan ning sak pinggiring ring rut. Kaya omahe Bu Sulis. Waton kowe gelem tak boyong ning negaraku. Omahmu sing kaya kamar mandi ki dimbrukke. Tak gek omah sing magrong-magrong ning pinggiring rut kaya omahe Bu Sulis. Kendaraanmu kuwi. Sepeda roda 3 kuwi. Ontel roda 3 kuwi dijurke. Buang, diobong, dilagar. Malah nek perlu wesine kilokke ning glithikan ngono. Tak tukokke ning negaraku Ngaljasangir kono arane Fortuner wernane putih. Tak tukokke mobil wis Semar. Watone apa? Watone kowe gelem tak boyong ning negaraku Ngaljasangir, kowe dadi sarana walayaning Praja Negara Ngaljasangir sing ketaman pagebluk. Gelem ya Semar? Please gelem. Nek kowe gelem mulya uripmu. Kowe njaluk kowe bali saka negaraku Ngaljasangir, omahmu wis apik. Omahmu sing kaya jedeng kaya kamar mandi kuwi wis ambruk. Kendaraanmu sepeda roda 3 kuwi wis ilang. Wis ganti Fortuner roda 4 solar matic. Tanpa gigi. Lho. Kowe tak gawani dhuwit 3 karung. Dhuwit 3 karung kuwi iso tok nggo urip tekan kiamat, kowe ora usah mangan apa-apa. Kowe nyanding dhuwit 3 karung kowe wis iso urip. Watone apa? Watone kon gelem tak boyong ning negaraku ing Ngaljasangir. Muni yo. Nuwun sewu, nuwun sewu. Kaget. Sepisan kula seneng. Merga kula arep diparingi bebungah sing kaya ngoten. Ning nuwun sewu lho sinuwun Prabu Jajar Blandang. Piye? Kula niku ora usah sampeyan paringi omah sing magrong-magrong, ora usah mapan teng pinggiring rut. Kula niku mapan teng mriki mawon kula pun remen, kula mapan teng mriki mawon kula pun seneng. Ning rak ya murih. Nggih, kula mangertos. Kula pun tanggap. Kula iso mbedake. Kula numpak pit rodone 3 niki mawon kula pun syukur. Matane bendinane ben esuk iso kula nggo ngeterke rabok teng sawah. Sorene iso kula nggih muat pakan kalanjana. Kula niku pun ayem, kula pun jenjem. Jare kowe iki melu pendhawa wis mataun-taun lah kok omahmu kanane sing kaya ngene. Pendapamu iki pendhapa kok ukuran 3 meter ping semeter iki. Pendhapa apa-apa skamling iki Semar. Lah nggih nembe gaduk kula nembe sementen. Kowe gelem mengke riyen. Kula tak mangsuli sing dadi pangandikanipun Sinuwun Prabu ing Ngaljasangir Gusti kula Sinuwun Prabu Jajar Blandang. Sepisan Semar niku ora sulap karo kahanan Buruk Bono Picis. Bandha donya derajat pangkat kang sarta panguwasa. Merga kula mikir ngeten. Nek kula dadi wong sugih, nek kula dadi wong sing ketrima ketara lan ketari niku rekoso uripe Semar. Sebab napa? Dadi wong sugih niku ya ora penak. Dadi wong kere, nek le kere kenemenen niku mboten penak. Dadi wong sugih kesugihan niku nggih mboten penak, malah mboten jenjem uripe, mboten ayem atine. Sebab napa? Mboten iso nemokke rasa sing keduga iso gawe tentrem. Ora iso nemokke rasa sing keduga gawe jenjem.
Merga nuwun sewu, kula iso ngrasake dadi wong sugih, wong kula niki mantan dewa. Ngaten. Elek-elek ngeten kula tau dadi dewa. Teng kahyangan niku urip anane mung tentrem terus. Teng kahyangan niku anane urip mung diuja kesenengan terus. Wong nek kesugihen le kamangka sugihe niku nemen. Kamangka sugihe ora iso kelong, kamangka sugihe ora iso entek. Wong niku suwe-suwe nggih jeleh, wong niku suwe-suwe nggih bosen. Suwe-suwe nggih nglangut. Ngaten. Merga ngrumangsani lan ngrasake uripe kok ora ana suwijining perkara, uripe ora ana sandungan apa-apa, uripe kok ajeg kepenak. Kula malah wedi nek ngoten niku carane. Kula niku gelem lan kula nampa matur nuwun nek sampean arep maringi Semar bebungah. Wujud omah, kendaraan lan sak panunggalanipun. Ning ngemuti lelakon kula menika mboten blereng kalian bondo donya. Kula mboten blereng kalian derajat pangkat bondo donya panguwasa, kula mboten blereng. Merga kula niku iso mbedakake lan kula iso ngrasake. Nek kula sugih kula bakal kepripun, nek kula melarat kula bakal kepripun. Mula saderenge matur nuwun nek sampean arep maringi bebono kaya ngoten niku wau, mboten kateges kula nampik mboten sah. Ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa nek kowe ora gelem tak wenehke anakmu. Anakmu kuwi rak telu. Gareng Petruk karo Bagong. Nek kowe ora gelem nampa ben anak-anakmu wae. Oh, mangkat to mir gelem kok. Sik. Ngose aja kesusu, aja kemudu-kudu selarep. Aku selarep numpak apa mau Fortuner. Edan nek gleleng aku numpak Fortuner. Biasane mung numpak Kijang Rover biasanya aku tak nggo dolan ning Kebumen bempere kecer. Tak gendokke lehku ngegas kok gruk. Gareng apa kuwi, Kang? Wis ben. Ya apa randene tak baleni ora apa-apa. Aku ya kesusu wis gek kowe gelem diboyong, kowe wegah nampa. Opahe ora apa-apa men aku karo Gareng karo Petruk wae sing ngrasake. Engko sik Bagong kowe sik. Mengke riyen sinuwun Prabu Jajar Belanda. Semar kepiye? Kula ora kok teges ngilang-ilangke, kula kok ora teges sombong. Ora kok teges kula niku emoh minangkani sing dadi pamundhut lan dawuhipun Gusti kula ing Aljasangir. Ning kula ngelingi sakniki gawean kula nembe kathah. Kula nembe repot. Lho. Kowe lagi duweni kerepotan apa, Semar? Mengke riyen niki lho. Sampeyan nak mesti tuwuh tandha pitakon salebete maneh sampeyan kena ngapa kok Pandhawa duting jeruntul rawuh mriki? Yo. Apa wigatine Pandhawa prapta ning Karang Kadempel? Niki niku arep njaluk biantune Semar. Para Pandhawa ajeng miwiti anggenipun bangun negari Ngamarta. Dadi niki kula ora iso ninggal sinuwun. Yo, Semar ora dadi ngopo. Nek pancen kowe lagi duweni kerepotan kowe arep miwiti bangun negara Ngamarta tak enteni. Mergo tak kira Gandeng Pandhawa ki wong digdaya. Pandhawa ki satria sing pengpengan. Ora nganti gantarane dina, ora nganti surup surya, mengko Pandhawa mesti wis rampung nggone bangun negara Ngamarta lan kowe kelakon sartane kowe wis longgar, kowe wis lodang. Temanku iso tak bengin garepku Aljasangir. Mengke riyen sampean aja mutus sisik lho. Sampean aja mesthekke wektune riyen. Sebab napa? Wong arep mbangun negara niku ora gampang. Kula niku ya ngrasake kula niki duwe bojo, kula ngembang wong siji kemawon niku angele setengah modar. Kula ngembang wong siji niku ngadepi sikape sing ndak dina saya beda dina beda watak nganti kaya arep mbledhos mbun-bunane Semar. Napa meneh niki Nalendra Ngamarta sinuwun Puntadewa niki momong kawula sak jagat Ngamarta, momong kawula sak Prajanegara Ngendraprasta niku cacahe akeh ra ukur, cacahe akeh ra kira-kira. Lah rak ya saya ngrekoso ta sinuwun. Pramila nuwun sewu kula ora iso mesthekke mbuh rampunge Pandhawa niku le mbangun Ngamarta mengke sonten pun rampung. Nek mengke sonten pun rampit kula tak sowan dhewe teng negara Aljasangir ora sah sampean nganti kula tak sowan dhewe.
Umpama rampung sesuk-esuk nggih sesuk-esuk kula tak sowan teng negarane sampeyan. Umpama rampung seminggu nggih seminggu. Saklajengipun kula tak sowan umpama rampung sesasi kula tak sowan umpama rampung setahun kula tak sowan teng negarane sampeyan. Paripangsa nek umpama mboten rampung merga ngelingi kanan negara Ngamarta niku nembe dedreg sing gedhe pangapuranipun nggih sinuwun Prabu Jajar Blandang. Kula ora iso nuruti apa sing dadi ngendikanipun sinuwun Prabu Engal Jasangir sinuwun. Oh, walah dalah yo jagat pangestu ora upun ora jagat. Yo Semar yo. Ning mengko dhisik Semar. Mau ning ngarep aku nampa maturmu yen to kowe matur. Kowe sago praptane negaraku Engal Jasangir. Tak kira ora nganti surup surya Pandhawa rampung le mbangun negara Ngamarta. Tumuli kowe bakal sago sowan ing negaraku Engal Jasangir. Ning marang tak pitung iki mau tak rungok-rungokke tak gelar tak gulung tak glicah kanthi permati sing dadi aturmu. Kowe iki kok kaya dene wong tanpa beda ngandar-andar ngendukur. Kowe ming semaya aturmu betheke kowe wegah sowan ing negaraku Engal Jasangir. Ya mung kowe nggunakake pawadan Pandhawa sing dadi pawadan lan Pandhawa sing dadi tamengmu. Ya ngono to piye? Ora ya ngono. Mengkiri yen kula niku ora kok ateges kula semaya, ora kok teges kula wegah. Diboyong teng negarane sampeyan. Kula gelem ning kene niku wau. Waton sampeyan sabar, waton sampeyan sago ngentosi sak rampunge gegayuhane para Pandhawa. Ora iso Semar, ora iso. Semar, wonten dawuh. Anane aku prapta mrene dina iki merga butuhku karo Semar iki dina iki uga ora kok sesuk, ora kok taun ngarep. Nek aku kuwi duweni gegayuhan. Aku ndek gegayuhan ku ya paripaksa aku kudu kelakon panjang aku dina iki uga. Ning kok jebul tinempune kowe mung kokean semaya ngandar-andar ngendukur ucapmu Semar. Tak pesthekke kowe mbalela, tak pesthekke kowe wegah. Nampa sing dadi dawuhe Prabu Jajar Belanda. Semar. Mau aku wis nembung karo kowe wis tak tembung kowe wis arep tak boyong kanthi nggunakake srana alis. Nanging bareng tinemune kowe nggunakake pawadan para Pandhawa ingkang bakal miwiti bangun negara Ngamarta. Aku arep ngrudha paripeksa karo kowe Semar. Aku arep ngrudha paripeksa karo kowe. Merga kowe mung kokean semaya, kowe kokean perdondi, kowe kokean wigati, kokean genem sing tanpa guna. Aku arep ngrudha paripeksa karo kowe. Janji kowe ora gelem tak ngrudha paripeksa, malah Karang Kadempel arep tak gawe Karang Abang. Karang Kadempel sing dadi desa kelangenanmu iki arep tak biyuki Bathang Sayuta. Kawulane ora jor-jorke kabeh Semar. Jaja muntap lir kinentap duka yayasine be. Netra kocak ngondara andir. Jaja bang mawi ngawangis bendha kembang bendha kembang ora mari bang yen sinabot marang sagedheng Arcaka blak iblis lanat padha jeg-jegan. Kece-kece wali kece sadat setan wali kobra. Lho iku anek celeng maju, celeng ndasmu kuwi. Ngapa mirip Pak mitep dina iki? Wae tanggapan telung bengi telung dina mbladhek kok ora adus. Malang kerik. Nandur tela kok nang pundak. Nang pundak piye? Oyate ngremyong. Gek ngelongane ora kira-kira. Wis aku tak ora nganggo malang kerik wae. Sak karepmu. Ora engko sing iki sapa? Jare kowe ngerti anake Semar ki telu, siji Gareng, loro Petruk, telu Bagong. Yo, aku anake Semar. Lho. Anake Semar sing endi? Lho, iki lho.
Adipati Harya Cebrot. Bagong nih. Oh, kowe to sing arane Bagong. Walah dalah. Aku ditemoni karo dagelan. Temani dagelan piye? Kondrange kowe ning negaraku Ngalcasangir kuwi Bagong. Kowe iki wonge gecul, kowe iki wonge lucu, kowe iki wonge guyoke. Wekasan akeh sanjaring para kenya, para wanita ning negaraku Ngalcasangir sing do gandrung karo kowe mergo kowe iki humoris, kowe iki watake gecul, ku marusul. Mula akeh wong wedok sing seneng karo kowe ora mergo rupamu, nek rupamu ngono kaya selokan Mataram. Ning gandeng watekanmu kuwi sarwa-sarwi nyenengke to. Akeh wekasan sanjaring para wanita, para kenya ning negaraku Ngalcasangir sing gandrung karo kowe Bagong. Masa? Yo. Anek ngono mbok ayo ning negaramu tuduhke. Saiki uga nang bapakmu semaya. Ora sida. Aku arep nesu kok mah dimingi-mingi wedokan. Ngapain? Prabu sapa kowe mau? Prabu Jajar Blandang. Wah, Prabu Jajar Blandang. Anggepe apa kowe kok nyepeleke? Lho, nyepeleke apa? Kowe ngerti ra aku rene iki arep maju karo ngladeni kowe iki aku ki arep nesu. Lho. Kowe arep nesu. Wong nesu kok rupane guyoke. Wah, jan wis. Mir, sepelekke iki aku. Sepelekke piye? Dikira rupaku kaya ngene iki wis serem kaya ngene kok mataku wis mendelik-mendelik kaya ngene kok. Ora wedi. Ditene wae. Ana ora ganti sanjangan. Masa iso wae. Malah saya lucu. Lah. Wah, kleru. Iki rak bener iki. Edan gleleng aku gabetku ora sambung kok. Edan kok mengkari kathokan kolor. Kathok kolor wae iki bagor polar nggo ngombor sapi kanggo kathokan ngerti ra. Prabu Jajar Blandang, ratu ing Ngalcasangir. Ngalcasangir. Heeh. Ngerti ra? Anane kowe nesu karo aku ding sing nesu. Anane kowe ndene ucap kowe arep ngruda paripeksa karo bapak Narata ruda paripeksa ora apa-apa. Semar arep pateni ora apa-apa mergo anane Semar urip ya mung ngrekasake anak-anake. Lho. Kowe arep mepalangi gegayuhanku lek kowe ora mboyong karo bapakmu Semar ngono apa piye? Heeh, arep tak pepalangi. Ning ora apa-apa nek umpama Semar iki arep tak boyong ora apa-apa. Nek Semar ora gelem tak pateni ora apa-apa mergo iki wingi sasi wingi wis koma. Dadi sisan dene nek arep tak pateni ana sisan. Ning anane aku nesu karo kowe. Profesionalitas kerja. Ngelingi aku kuwi duka ning Karang Kadempel. Halo. Kepala daerah tingkat 5. Kepala daerah tingkat 5. Presiden apa? Ratu. Kepala daerah tingkat 1 to? Iya. Gubernur tingkat 2, bupati 3. Camat 4. Lurah 5. Duko 6. Kleru aku mau berarti omongku mer. Kobong-kobong ora enggak guys. Bakune niatku nek kene arep nesu kok. Bebumi mu tagete ku arep digojak-jakan menungsa kaya dapurmu apa dikira aku wani. Lho. Piye to iki wong iki? Rumangsane apa? Prabu sapa mau? Jajar Blandang. Prabu Jajar Blandang. Kena kowe ngobrek-abrek Karang Kadempel. Kena kowe arep mboyong Semar. Waton kowe iso nglangkai kuandane Bagong. Waton kowe iso nglangkai kuandane Bagong. Ning ana syarate. Syarate apa? Kowe iso ngalahke Bagong nek kowe wis isa nampa daya kemandane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara kuwi nek perang nganggo sikil, ora tau kok Ndara Werkudara plak-plek. Ndara Werkudara nek ana mungsuh mesti mesti gajol ngono. Kowe janji iso nampa sikile Ndara Werkudara, kowe lagi iso nglundhungke mestakane Bagong kowe.
ora diluput apa-apa. Werkudara ora nyenthok karo ratu kae mau. Lah kok dadi aku nampa penantang. Prabu Jajar Belanda. Apa kira-kira kowe iki wis digdaya? Apa kira-kira kowe wis atos? Apa kira-kira kowe wis ampuh? Werkudara ora nyenthok apa-apa karo dapurmu. Lah kok dadi kowe nantang Werkudara? Kaya-kaya negaramu wis ampuh, kaya-kaya negaramu wis sababang satraju karo Kandigdayan Werkudara. Wah, ora minggat glethuk godhor ucap para mati dari Werkudara. Sare. Ora iki ngapa to? Aku arep nesu. Nesu dasarmu nesu apa? Wah, ana ratu ngucap krasane karo Werkudara. Arani yen to Werkudara iki gedhe tuas. Lho. Gedhe tuas piye? Werkudara mung gedhe tok nanging ora duwe kadigdayan. Runtik atiku dirasani kaya ngono, runtik atiku diarani kaya ngono karo ratu kae mau. Sampeyan iki ya arep kobongan apa kepiye? Wah, arep kobongan piye? Lho. Ora ono masalah apa-apa kok. Aku lho lebih padu karo ratu niku kok sampeyan niku maju klepat terus ratu niku mangbleki niku lupute napa dosane napa? Apa kowe ora ngrungokke ucape ratu ke mau? Napa ucap sing pundi? Ora ngrungokke ucape ratu ke mau nantang karo Werkudara. Sing pundi nek nantang karo sampeyan kula tak ngrungokke. Nggih, niki digenahke mboten apa-apa ta sinuwun. Ora apa-apa, Bagong. Murih kabeh kuwi rancak sartane gangsar. Nggih. Ratu nika wau nantang sampean sing pundi? Wah. Aku krungu dhewe. Aja kok kowe Bagong sing ngadepi karo aku. Ratu Ngalja Sangir. Kae sing jenenge Werkudara. Kon maju mrene. Kon tekan kene. Ndak iso malah kon glundhunge mestakane Prabu Jajar Belanda. Apa dikira Werkudara ora krungu? Malah dhewe karo Sumbar Werkudara kae gedhe tuas. Gedhe ning ngarep ning nek wis maju perang mung dadi cilik ngono kuwi. Sing pundi niku wau? Aku krungu. Lho. Wah, kamu kok ora ngerti. Aku ki nyedekke awak aku wis ler-leran. Mah krungu Ratu Sumbar. Pripun iki? Ngene wae, nek munggo aku kok kowe sing nglindur Werkudara. Nglindur piye? Ratu kae mau ora nantang kowe ning kowe sing ngimpi. Wah, ora. Aku krungu dhewe. Bagong, pripun? Apa kowe krungu ratu kae mau nyumbari karo Werkudara? Ambok sumpah blindes teng. Nek kula krungu, mboten krungu kok. Sampeyan midhanget apa mboten? Ora wong ratune ning ngarepku. Ratune ning ngarepku nek umpama ratu kae mau muni kaya ngono tenan rak ya mestine aku krungu. Lah nggih. Kok Prabu midhanget mboten? Ora. Mergo pun Kakang ki aturku ki wis seru. Aku nek omonganku suaraku wis seru. Ning isih kalah seru karo ratu kae mau. Mestine aku krungu yen to ratu kae mau nyumbari kaya ngono. Kowe totok wae krungu ora iki? Ora krungu. Sinuwun pun aja midhanget mboten. Mbuh wong aku turu. Kebiasaan nek sampean mah. Dayah rong teko wis micek. Ratu kekeselen le paingan. Oh, mboten enten sing do krungu nek ratu niku wau Sumbar niku. Wah, nanging tenan. Werkudara krungu, aku krungu, kupingku dhewe sing ngrungokke. Mbok menawi niku anu ngeten lho. Wong niku nek nembe kekeselen awake, nembe sayah pikire niku enten proses di dalam otak niku mengolah sing namanya morfologi kehidupan. Edan apa iki? Apa iki? Ngelmu apa iki? Weh, SPSI e. Anggepe. Niku mbok menawa sampean mung ketonto, sampean tau disumbari apa karo mungsuh sinten, terus sampean krungu ratu nika wau ngomong dikirane nyenthok karo sampean ning janjane mboten.
Kresna iki piye? Ha ya wis dirampungi perkarane kok ya ora. Wong sing kowe sing wis ndugang kowe nimbles karo Ratu kae mau gelem ora gelem Ratu kae mau ya tak undurke. Wah, edan. Ora janjane perkarane opo dadak nesu-nesu karo Ratu kae mau barang. Kula niku meh ngomong janjane. Sakniki kula buka sisan sing dadekke sampean iso ketonto kaya ngoten niku mergo kula sing ngomong. Kowe omong wi. Kowe kena nglangkahi kuwandane Bagong, kowe kelakon nglangkahi kuwandane Bagong, kowe kelakon maju perang mungsuh Bagong. Kula ngomong karo Ratu niku wau. Yo. Ning watone sampean iso kuat nampani sikile Ndara Werkudara nadhahi sikile Raden Bratasena Satriya ing Jodipati. Mergo nek perang niku ora tau kok sing jeneng nganggo tangan tes ngantem niku ora tau. Meng nganggo sikil jlang-jleng jlang-jleng. Ah kok sampean maju rak tenan to, ngandani kok ora. Mau bareng kula malah mboten kecegat demo sampean. Iya ya, Pak. Kok enggak. Ning ngono anane aku ketonto iki mau mergo saka cangkeme Bagong. Lho, pripun iki sinipun pripun sampean sing minangka penengah teng perkara niki? Werkudara, Apa? sesuk meneh nek sebo pun Kakang lagi prapta iki aja turu. Ngono. Ngantuk wae ora oleh. Wah, aku ora ditareni rembug apa-apa, ora ya aku nglangut mung ngrungokke wong jagongan. Mbok kaya pun Kakang iki lho. Ngantuk sithik mripatku tak olesi PPO. Nek sampean mono wong ora tau turu ah. Nek kabeh iki mau janjane dudu kok lupute Bagong, wong Bagong ngomong kaya ngono ki rak ya kasunyatane to Bagong. Nggih. Kowe nek perang rak ya mung nggunakake sikil to Werkudara. Yo. Lah Bagong mau muni ngono apa kira-kira luput apa Bagong kira-kira ngarani kowe, apa kira-kira Bagong dawuh karo kowe, apa malah kira-kira Ratu kae mau nyumbari karo kowe? Ora. Lah nek ngono kowe gelem tanggung jawab perkarane apa ora? Aku gelem. Ning ono syarate. Syarate apa? Bagong sik kon maju. Sampeyan arep makake kula. Sejak kapan sampeyan dadi Jaya Indra? Profesor Ndarawati pun paring dawuh. Nek sampeyan luput mergo sampeyan nyumbari karo ratu nika wau. Lah kok dadi sampeyan arep Indra malah kula kon maju sike? Wah, sing ngomong nek Werkudara perang nganggo sikil gaweane, sing ngomong ki meng kowe. Lah nek ora tenan to. Lah kula ora mung nyeritake nek sampeyan niku nek perang mesti menggunake sikil ora to kok nganggo tangan. Niku napa ngoten niku kula menimbulkan benih-benih provokasi sinipun. Ora. Ora anu ora tenan. Kok sampeyan kok waton kula sing kon maju anggepe apa? Wah, edan. Malah kaya dipirang-pirange Werkudara. Ratu ngaljajake Prabu Jajar Belanda. Wagleto pecah siramu. Lah kok mah dadi kriwikan, dadi grojokan geguyon dadi tangisan kanane Bagong. Sing endi? Sing endi sing kriwikan dadi grojokan kaya dadi tangisan? Kok nek nganti ana kahanan apa-apa sing nempuh karo ratu kae mau. Kok nek nganti ratu kae mau dipiloro karo Ndara Werkudara. Sapa sing kapitunan? Aku kowe kok bingung iki ngapa to? Kowe kok bingung iki ngapa, Mir? Apa ratune wae ora piye-piye kok usake le ratune le dadak sumbar. Arep gawe Karang Abang Karang Kadempel. Mongko ngerti dhewe nek aku ki potete Karang Kadempel. Kok Karang Kadempel bumi tercintaku dirasani ana wong demo tak gusahe. Demo ngopo? Dek kae kowe rak dadi lurah nang kene kowe didemo kon minggat kowe kon turun jabatanmu ora gelem kae tak gusah. Iki bumi kelahiranku kok nggih Den. Iya wae nggih. Nek ngeten iki ora ana sing luput ta Den, ora ana sing luput kejaba Dayoh Kemau. Nek Dayoh Kemau ora sumbar, kedadian kaya ngene iki ora bakal kelakon. Kandhane kok ora. Lah ning nggih pripun
Sinuwun saged mboten saged isa mboten isa. Negari utawi Padukuhan Karangkadempel kedah pun tentremaken pun wis pasrahno ning Ndara Werkudara kae. Titeni wae. Ora nganti tulung kedheping peninggal kae ratu kae mau nek wis mungsuh kalih Ndara Werkudara nggih sinuwun. Iya. Modar munan. Pitados sampean iya percaya Bagong. Sinuwun Baladewa percaya mboten? Aku percaya. Wah nggih. Nek ngoten nek sampean mboten sadadak kowe ora minggat saka ngarepe Nata Mandra Prabu boleh tak jodon Kyai Nenggala ora mboten dadak ngoten to. Ora. Wah biar jiret ngece karo aku kowe. Mboten kok ngece wong biasane sampean niku ngoten. Nggih to Sinuwun Kresna. Iya. Koko Prabu ki biasane sumbare ngono nggih. Wis sumbar ora minggat ngono ora jodon Kyai Nenggala. Bakno kok kalah nggih. Nek cara aku ngono kuwi isin. Nek cara aku kok ora. Nek cara sampean kali cara kula pun benten nggih monggo. Gak priye, gak rembukane arep kepiye. Iki ngapa mah bojoku mrene iki? Piye nok? Men jam 11 langkung Kyai. Ayo wis iki gak do ngalih iki sampean anu nika mbok Semar pun masak anu mrene. Bojo kula niki pun rampung le masak jangan lombok. Wedan kok malah rasulan. Nggih rasulan kok. Pun gak do dirahabe kembul bujana wis iki gak do dicakrana iki mbak. Sawetawis monggo kula aturi ngrahapi napa sing wonten sinuwun. Iya Kakang Semar. Ayo Kresna, aku wis ngelih tenan. Inggih Kakang Prabu sareh kemawon lho.